Kang dosona. Iku emang dasare jenenge cilik ngene. Emang jenise kecil. Kuda poni. Kuda poni. Sing dene badan cuma 98. Ngenten iki jenengan ternak ki ambak utawa tumbas, Mas? Nggih, ternak alih jual beli, Mas. Wah, nggih. Dados. Pakane gampil ngono, Mas. Nggih, gampil, Mas. Sami kado sapi, tapi kan dami sapi kan boten dicampur, dicacah boten itu. Oh. Yang sapi kan dami. Yeah. Yang ini kan suket kali godong kacang itu. Nek tumbas yang ngeten niki pinter nih, Mas Rudine, Mas. Niki panjang selikur nih, cara nih tok. Ya yeah, lu nggih boten hampir sama kali sapi gimana? Nggih. Yeah. Ini kan dereng dipedet. Tapi nembe DJP kan saleh. Oh, pun anu pun diboking berarti. Nggih. Nek sayangan wonten iki ben saged anu ya, Mas. Ben sate ya, Mas. Nggih, sing kesayangane ten griya ten pintu nggih. Siji, loro, telu, papat. Cawan. Cawan. Lah nek ini nek jodone betinane setunggal tok napa? Betinane enten. Jantane setunggal tok. Jantane benten-benten, Mas. Nyawen kene bayar pilihan. Oh, nggih. Hitungane apa jenenge? Kulo padose malah darahe sing sae-sae. Oh, nggih to, Mas. Sajenge cucu ya namane. Yen kadah indukan sae kan kejantane nggih sing sae pisan. Nggih. Kan iki pomo sing sae medal anake des. Umur 3 sasi, 2 sasi, 30 nasi. Oh. Kuwi beda, yen lanang nggih paling kali dosa. Nek anakan malah wis nggih, Mas. Nggih. Kan nonton indukane, Mas. Indukane. Darahe kan enten. Oh, di anu cek darah, saking darahe saged tok iki. Darahe pacu kan enten. Dadah iki dengaran. Sing ngalih ten griya niku. Modhe bali ten gendulane ping gangsal. Eh gangsal. Kato sih di dedol Bali dan pulau Melayu. Mungkin panjang Melayu, Bali Melayu. Atau penggangsal pun. Sisi bentar. Apa ya? Iya. Ini apa pegangan ya? Batu basi. Wah. Ini. Oh itu bro nyala ke carane. Oke no. Main tak kawinan yo. 2000 1500 iki jenang. Oh, iki dadi porane lotre. Berarti niku lak mboten nyukani saking kawin bayarane niku to, Mas. Lah iki kula ngawin ki bayar. Lah nggih, terus anakane nyuwun mboten. Mboten. Ada sing bayar 2 juta niku pun. Dadi porane dari lotre. Wah, iki. Lotre.
Nah, anak aneh sing ten Rio niku pun diawe jemboten dirati. Anu Mas, nate enten sing napa? Nesu ngeten iki, mutung apa nesu ngeten. Nah, ngatasine pripun Mas ngeten niku? Ngoten niku kari carane Mas, kadang enek sing gelem dikasar, mboten purun ya enten. Dadi dilus. Dikasar sampe yo dadi pasti jaluk dilus. Oh. Ngajari caran di ngeten iki nggih. Kelange gampang ya. Tapi neng enten niki di jeran damel duhan durene tumpai saged Mas iki. Saged. Ajaran boro sing saged. Saya kedelai. Sudah wong lede. Yen ngajari ngeten iki pun nate ngangge setrum barang setrum nggih. Adose boten purun narik ngeten iki pun meneng to. Oh. Aduh setrum iki terus. Kale rada kethek ngoten niku. Keras budi Mas acarane ngajari. Nggih, keras ketek kok. Lha nggih ketek soal dikeplek-keplek iki. Boto diselentik, dicencang, dibondo. Keras ketek. Ngenten iki awake mboten jenengan sukani tandalas niku ya. Ngenten iki jangka waktune berapa jam iki Mas? Napa ne? Kesele. Kesele ngoten niku gari sing nyopir kok Mas. Oh, pengaruh nggih berarti. Gari sing nyopir kok niku. Sing nyopir yo kur gaco pengen banter kok yo. Paling kur pirang puterane wis kesel. Napa nggih? Nggih no. Padahal tenagane sengkol langsung.